Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'aluma wa ta'liman nafa'an nafa'an dzakiratan tadhkirul ifadatu wal istifadah wa nahassanat tamassil kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila jalala ala khair bi wajhillah wa mardati wa qalbi wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imamani Al-Jalilani fi tafsirihima ila anqal. Alhamdulillah niki sampun surat An-Naba napa ayat wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna lan dadosaken sapa kita sapa ingsun Allah. Ayat 9 wa ja'alna naumakum subata. Wa ja'alna lan dadosaken sapa kita sapa ingsun Allah. Allah niku menciptakan sendiri, tapi kenapa pakai na? Pakai biasanya na niku kita. Niku karena mu'azzam nafsah atau mu'azzim nafsah. Allah mengagungkan zatnya sendiri. Kami, tidak apa-apa seperti itu. Seperti waktu proklamasi Indonesia itu sebenarnya melakukan proklamasi ya Pak kami, tapi pakai bahasa kami, bukan saya, bukan, tapi kami. Allah Subhanahu Wa Taala di sini pakai na, tapi yang dikehendaki Allah sendiri. Wa ja'alna lan dadosaken sapa ingsun Allah naumakum ing turu sira kabeh subatan ing istirahat, dan kami telah menjadikan tidur kalian sebagai istirahat. Coba tidak kebayang kalau kita tidak bisa tidur seminggu, 2 minggu, 3 minggu, mati kan. Tapi wonten yang mboten tidur tapi mboten mati, tapi kuat. Sinten niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku walaupun beliau matanya terpejam, hatinya tetap terjaga, selalu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun beliau tidur tetap matanya saja yang tertidur tapi hatinya terjaga. Coba sampean 2 hari saja seperti itu. Kita tidak mampu. Kita kadang melek aja terus ngantuk ketiduran. Apalagi matanya terpejam. Mata terpejam itu mudah untuk tertidur. Yang melek aja kadang tertidur, yang ngaji baca pulpen aja kadang tertidur, apalagi matanya terpejam. Tapi Rasulullah SAW walaupun mata beliau terpejam, hatinya tidak tidur. Itu termasuk keistimewaannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nah, tidur itu dijadikan istirahat oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita. Mestinya istirahat dia hanya sekedar istirahat. Ketika tenaga pulih, bukan kok waktunya sepanjang hidup untuk istirahat. Pekerjaan kamu apa? Tidur. Tidur kok jadikan profesi. Tidur itu hanya sekedar istirahat sebentar agar tubuh fit lagi, terus ibadah lagi. Nah, tidur 3 jam, 4 jam, tidur 8 jam. Wajalna naumakum subatan. Wajalna dazarin sapa kita naumakum ing turu sira kabeh subatan ing istirahat, ai rohatan tegese ngangsu. Dulu waktu kecil saya itu istirahat diistilahkan ngangsu. Istirahat li abdanikum marang pira-pira badan sira kabeh. Badanun niku awak, nek abdanun pira-pira awak. Sebagai istirahat untuk tubuh-tubuh kalian semua. Alhamdulillah sakit istirahat lho, insomnia. Wa ja'alna lan dadosaken sapa ingsun Allah al-laila ing dalu libasan ing penganggo. Malam dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai
mana pakaian yaitu untuk menutupi. Artinya apa? Malam itu gelap. Gelap itu menutupi. Gelap itu menutupi. Sebagaimana baju menutupi. Ya, termasuk keajaiban Allah SWT menjadikan malam itu gelap. Malam itu gelap. Nah, untuk membuat malam itu gelap itu tidak mudah. Di mana Allah SWT harus memutar bumi yang sebegitu besar. Kan diputar. Sehari semalam bumi itu satu kali putaran itu dalam 24 jam. Sama kuat muter bumi. Tidak kuat. Itu berapa ton bumi? Itu diputar oleh Allah untuk menciptakan siang dan malam agar malam terjadi dan orang bisa istirahat. Agar orang malam bisa istirahat itu Allah sampai repot-repot mutar malam. Itu setiap hari. Seminggu, 2 minggu, selama kita hidup udah berapa tahun. Allah setiap harinya muter. Dan kita tidak disuruh bayar pajak apapun oleh Allah, hanya disuruh sholat 5 waktu. Itu tok. Sebagai pajak nafas kita sholat 5 waktu. Setelah itu bebas. Tengok-tengok monggo, tapi kalau oleh ganjaran, nah ibadah ya. Untung ya dipek-pek dewe, Allah nggak butuh ganjaran sampean, Allah nggak butuh ibadah sampean. Andai kata tidak ada yang menyembah, Allah tetap Tuhan. Sing rugi awake dhewe. Wa jalnal laila libasa satiron ing nutupi alai nutupi dalu bisawati kelawan irenge dalu. Akhirnya apa? Nek seumpami awan tiang melek terus kayak sok turu wajar awan. Makanya dipaksa film kali Allah bengi dikai petang. Nek ampun petang mripat bisa ketingali suwe-suwe keturun. Lah sakniki bengi digawe awan digawe bengi. Sampai bengi sakniki wis kaya awan. Nah, kecanggihan sekarang niku malam itu sudah seperti siang. Sampai tinggal di pabrik-pabrik yang lembur-lembur. Malam itu lampu ini wis teng jero pabrik katusnya. Bahkan teng Masjidil Haram itu lampu ini masyaallah terangnya itu koyo siang. Sampai nek kadek teng Masjidil Haram damel sarung tipis-tipis kayak tok nerawang. Sarung putih tipis mlebet teng Masjidil Haram, wetok ngetok. Niku saking terangnya lampu-lampu Masjidil. Jadi Allah SWT sesuai kodrat manusia, Allah menciptakan malam itu untuk istirahat. Dijadikan gelap, kalau gelap nanti tetap ketelir, seliut, ketiduran. Kok sama kadang orang nggak bisa tidur ketika padang. Yang ini nek lampu nembatin dibatin bisa ketidur. Wadah terusnya tadi betul ketidur. Tempatnya ini udah nama lampu sing redup dedek baru bisa tidur. Itu Allah SWT saking sayangnya Allah kepada kita sampai Allah repot-repot dalam sehari semalam memutar bumi satu kali agar tercipta malam agar sampai bisa istirahat. Nah istirahat ini cukup insya Allah umur itu. Yang saat ini ada yang mati 6 istirahatnya buatan sesuai. Napa malih sing shiftnya nggak jelas. Mau petang pabrik, kadang mau malam, kadang mau siang, kadang mau malam, kadang mau siang. Ini istirahatnya nggak jelas. Cepat mati ini yang nopo liver istirahatnya kurang marung masuk angin gak doyan mangan liver mati kata saya mati 6 gak sampai sakit mati ini mboten kok meten-meten sing kerja pabrik monggo damel pabrik tapi ya sing duwe pabrik untuk memikirkan kesejahteraan karyawannya ojo diperos-peros mungkin nek wis lara kate mati dijulno sapa sing nambahno nggak ada asuransi, nggak ada tunjangan hari tua. Itu peres masa muda itu peres tenaga, cek badi pabrik, nek wis loro dipecat. Wah ada pabrik nggak mau resiko, lapon ngingoni wong loro, nggak kena disedot tenaga. Kekejaman sekarang ini sampai seperti itu. Allah tidak seperti itu. Allah memberikan malam biar
istirahat. Wonge dhewe sing kepengin mati nom, kepengin dhuwit sing akeh. Akhirnya nek neriman wis wae kerja-kerja wae mulai insyaallah nggih stabil sehat. Kaya apa dhuwit akeh nek cepet mati. Nek sakit ya dhuwit akeh gak cepet mati kayak ibadah. Satiron alin nutupi bisa wadi kelawan petenge lail cek keturon. Waja'alna lan dadosaken sapa ingsun Allah an-nahar ing rina ma'asan ing waktu golek pengobat jiwa, waktu untuk mencari nafkah. Allah menjadikan malam sesuai dengan fungsi diciptakannya siang ya. Siang itu padang, nek padang itu ketinggal meripat. Meripat itu kayak aneh. Dia bisa melihat ketika ada cahaya, ketika tidak ada, tidak bisa. Walaupun Allah SWT bisa menciptakan makhluk yang ketika padang malah gak iso ndelok, nek peteng iso ndelok. Contohnya nopo? Lawa. Kelelawar niku nek siang bisa kedingan. Kayak wong uton. Tapi nek bengi tajame masyaallah. Kok bisa? Kok bisa? Makanya ana wong bengi gak turu melek awan, uripe kaya lawa. Uripe kaya lawa. Jadi Allah SWT menciptakan siang, matahari diterbitkan untuk menyinari dunia untuk biar kita bisa kerja. Sing penting kerja, sing penting halal. Mesti urip. Al harokah barokah. Sing penting apa mesti barokah. Dene saiki gak iso mangan gak gelem obah. Gengsi. Gengsi. Iso anake penggawean sing penting halal. Iso tambal ban, tambal ban. Golek nggon sing rame, tapi sing jujur, gak usah nebar paku jalan-jalan. Tapi rata-rata nggih jujur kabeh, insyaallah jujur kabeh. Kadang ya, Pak, kok nanti jalan sopo dadani dalan kok ora paku akeh. Allah alam. Makasih lah bagi penambal-penambal ban. Tangane rusuh sembarangnya rusuh. Nek wong gengsian kan mboten bodoh. Terus nopo cleaning service ndak masalah, sing penting halal. Sing penting apa? Mangan nek 3 piring ya. Tiyang niku sedina golek 3 piring. Nek 5.000 mek 15.000. Sakniki lho dia nyambut gawe. Gajine per jam 15.000. Kuli 1 jam 15.000. Makanya jam itu 8, 9, 10, 11, 12. Loro, telu, papat. Pinten iki 7 jam. 100 lebih, 125 atau berapa? Yang per jamnya 15.000. Sampeyan kerja sak jam kena kayak mangan sedina suwi. Nek 2 jam. Berarti karo bojone. Nek 3 jam karo anak siji. Nek 4 jam anake sik luwih pinten? Luwih 2 jam. Niki kayak napung sik kena, kayak tuku bensin lah. Kayak bakso. Sik sesuk 30 kayak napung haji bisa. Nunggu budak kapan. Saged. Yen dina Ahad mboten enten penggawean prae nggih kayak golek lemburan nopo ta. Kalau masarno sepeda pancal lan nopo ta. Tetep asline nggih kena. Dina wong sakniki gak iso mangan nggih. Foto dijak jalan-jalan. Makanya kadang jalan-jalan penting. Pentingnya apa? Cek semerap, oh tuku iko, tutul iki. Kok sama-sama pada produksi nopo, gulaane gampang. Nang kono nang ini. Kadang jalan-jalan itu penting. Cek semerap grosir-grosir, pabrik-pabrik. Jalan-jalan aja golek kolam renang tok ae. Maasan. Nah, siang itu dijadikan untuk waktu untuk kerja oleh Allah SWT. Nah, saat ini kumpul mulai terbalik. Mestinya sing nyambut gawe wong lanang. Wong wedok teng, saat ini terbalik. Pabrik-pabrik pundi sing gelem nerima wong lanang. Sing gak ada wong wedok. Mergo wong wedok gampang diatur, disentak wedi. Nek wong lanang disentak menggerik. Akhirnya pabrik enggak mau resiko. Wis golek pegawai wong wedok-wedok nek disentak wedi nangis.
dikongkon ngene nganut ngene wedi dipecat. Akhire sing duwe akeh sing nyambut gawe sing wedok wong lanang dadi pengangguran. Nang pabrik gak nerima wong lanang. Akibate wong lanang gak cekel doan dhuwit, wong wedok cekelan dhuwit. Sinten sing berkuasa teng keluarga? Sing cekelan dhuwit. Akhire wong lanang kan regane. Akhire wong wedok punya pemikiran saya bisa hidup tanpa. Akhire wong lanang kan dhuwit cerai wae. Banyaknya perceraian ini wis mulai terbalik dunia. Dunia ini mulai terbalik. Kadang wonten sing ngeten nek sing apik-apikan wis anak-anak tak mau wis sampe sing nang pabrik apa. Dadi wale sing lanang sing ngomong sing masak sing barang kali koyo blonjo disentak-sentak mek sing wedok. Pandai nek ngene wong mulai teko kerja ngene awake karek ngomong pegel. Wis pokoknya nek ampun keluarga niku harus napa? Saling mengalah, bekerja sama. Gak oleh iku mentang-mentang wong lanang petingkerangan mboten bisa. Mboten bisa. Nek wong wedok loro ya mesti diperhatekno, saknone ya apa. Wajalna nahara masa waktan waktu lil ma'aisi krana luru pira-pira pangupa jiwa. Karena untuk mencari nafkah-nafkah. Ini kan kemarin kan niku yang kafir Quraisy tidak percaya dengan hari kebangkitan yang disampaikan oleh Rasulullah dari Al-Qur'an. Akhirnya Allah menyebutkan kehebatan-kehebatan Allah. Bukankah Allah telah menjadikan bumi dibentangkan oleh Allah untuk manusia biar bisa dijelajahi. Terus menciptakan gunung sebagai pasak bumi, menjadikan manusia suami istri. Orang semangat hidup karena ada istri-istri ini. Dunia ini kan wong wedok sepi. Apa nyambut gawe? Ana gawe mangan ngopi wis rokokan dong gak gelem nyambut gawe mangan. Dene wong sakniki semangat nyambut gawe mergo diobrak-obrak bojone. Makane dunia rame mergo ana wong wedok. Karena wong wedok sepi. Allah menjadikan ngoten iki. Engko wong wedok kepengin ngene, kepengin omah apik, kepengin mobil, kepengin akhire dunia iki gara-gara nuruti karepe wong wedok-wedok. Karena tinggal wong lanang kadang wis sederhana wis. Ora ngeten kan tinggal semua. Sing wedok rawang, gak dipelur-pelur dilungkes riyo. Mari dipelur, gak dicat-cat dilungkes. Ya, gak dipelapan-pelapan dilungkes riyo. Gak ditukokno korden. Akhire mau apik gara-gara wong wedok sing nyocot ngeten. Akhire omahe apik. Dadi ramene dunya gara-gara wong wedok. Omah apik, mobil apik barokah wong wedok. Sampeyan gak rapi, wis kepiye wis kejange ngene iki. Gak nyambut gawe ana apa pengen tomel nedong rokok sempun. Sedina nyambut gawe pisan kayak mangan seminggu. Wis gak nyambut gawe. Golekno sapa, gak ono sing digolekno teman-teman. Barokah wong wedok niku boleh wong lanang duwe tabungan sampai 1 juta, 1 juta, 250 juta tuku tanah. Gara-gara rapi, terus duwe anak butuh kebon. Terus damel wonten sing properti, rame dipasang gendera-gendera pengurukan. Iki gara-gara wong wedok niku. Wong wedok disalah-salahno. Wajalna naumakum subata. Allah menjadikan tidur kalian sebagai tempat istirahat, menjadikan malam sebagai gelap cak esok tuh. Wajalna nahara, Masya Allah menjadikan siang sebagai waktu untuk bekerja. Wa banaina lan bangun sapa ingsun Allah fauqakum ing dalam dukur sira kabeh. Sab'an ing 7. Niki 7 langit niku di luar batas kemampuan kekuatan pandang manusia. Manusia ini mboten saged nembus langit itu manusia. Langit nomor kali manusia. Adapun biru niku mboten langit. Biru niku mboten langit. Niku sebatas keterbatasan apa? Kekuatan pandangnya manusia. Sampai tinggali laut masuk biru. Tapi warnanya biru. Sampai tinggali gunung. Nuklir iki biru.
Mosok gunung warnane biru, wong wite warnane ijo. Kok dadi ketoke biru kabeh. Barangnya putih tumpuk dadine biru. Makane napa banyu laut ketoke biru. Awan napa? Hawa. Langit-langit niku nek gak ono mendung sama sekali, kekuatan pandang manusia wis ketoke biru. Langit pertama itu yang bisa keningali di luar galaksi. Allah menciptakan 7 langit. Satu langit yang besar koyo ngoten dereng sing sap. Sama ningali telur. Telur kuning, putih, terus sing jaba telur asin iki. Niku mestinya diameter yang luar lebih besar. Sing barang gedene ngoten diciptakno Gusti Allah. Mosok nguripno sampean gak iso. Ya kan ini. Jadi ini Allah Subhanahu wa taala niku ngenteki napa ngenteki menghabisi pola pikir yang dangkal. Oh, itu terlalu cedak pikiran. Delok angen-angen. Iki lho sing diciptakno Gusti Allah barang gede-gede ning iki iku iso. Apa maneh sampean cilik kan bedane karo tengu. Sampeyan nek diteropong duki galaksi kaya tengu luwih cilik. Gak usah teko tengu, teko bulan ae tingali gak ketok. Sampeyan ditingali duki kecamatan liya, untuk teropong wis gak ketok. Iya cilik kok tak semut iya mlayu-mlayu mencolot-mencolot. Dereng kejauhan dari semua ditelok teko Jawa Tengah gak ketok blas teman. Napa malih dari luar angkasa. Jadi kita tidak ada bedanya dengan hewan yang kecil-kecil, semut, tengu, sembarang. Indallah, monggo Gusti. Nguripno kita iki gampang. Wa banina lan nyiptakna sapa ingsun Allah faqakum ing dalem dhuwur sira kabeh sab'an ing 7. Sab'a samawatin tegese ing 7 pira-pira langit. Langit 7 niki syidadan kang kuat-kuat. Langit seumpama gak kuat jugruk. Yang sakniki kaya omah wis ana cagake wis dicor. Posine mesti rolas sing ulir. Kadang ngeten niki ambrol selang berapa tahun niku jebol dek. Utawa posine mekar mergo berkarat. Lah niki langit niku mulai zaman Nabi Adam sampai sakniki gak retak-retak. Niki kan jaga. Ki ompone kaya ngono. Betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Makanya nek tiyang gelem mangan-mangan ngeten gak wani ndana. Luwilu krasa awake cuwili nang ngarepe Gusti Allah. Wis cuwili mekitik gak kan dosa piye. Keplekno wisan moncrot. Ya Allah. Sidatan kang kuat-kuat. Langit itu kuat. Sampeyan bom yo gak tutuk bom iki. Jam'u syadidatin lafal syidatan jam'u syadidatin iku jamae lafal syadidatin. Ai kawiyatan tegese kang kuat. Muhkamatan kang dikukuhake, dikokohkan. Sangat kokoh. La yu'assiru fiya murur zaman. La yu'assiru orang ngelabeti, tidak memberikan dampak. Fiya ing dalam sab'a samawat. Apa murur zamani melakune waktu zaman mongso. Nah, walaupun dunia sudah berjalan berabad-abad, tetap langit tidak akan retak sampai saat ini, sampai Allah menghendaki terjadinya kiamat. Wa ja'alna lan dadekna sapa ingsun Allah sirajan ing lampu. Napa lampune Gusti Allah? Srengenge niku panase berapa? Srengenge niku untuk matahari ke bumi berapa juta kilometer. Niku panase sing koyo ngene.
sampean dugi kompor. Ya, dugi kompor jarak 2 sekil wis gak panas. Nggih. Padahal kompor panas itu. Nah, srengenge niku jauhe koyo ngeten, sik panase koyo. Berarti betapa dahsyat panase srengenge. Lah untuk menciptakan panas niku nek wong ngobong boto butuh kayu akeh. Nggih. Lah srengenge bahan bakarnya dari mana kok terbakar dari dulu enggak habis-habis. Srengenge. Aneh napa mboten? Sampeyan ingin menciptakan cahaya sak menter butuh listrik. Berapa watt? 60 watt. Listriknya butuh berapa daya. Sedangkan matahari ini termasuk keajaiban ciptaan Allah SWT. Berhubung wong niku mboten purun angen-angen dianggap biasa-biasa saja. Wis esuk, gak sarapan ah, wis ngono tok. Wis awan, wis payu ah. Wis sore, nang turu. Tidak pernah memikirkan betapa dahsyat dibalik penciptaan matahari. Allah SWT matahari satu untuk menyinari separuh dari dunia. Ini bola dunia. Ini seni. Ketika matahari di sini, separuh ini awan kabeh. Ono sing isuk, ono sing jam 8, jam 9, jam 10, jam 12. Makanya adzan itu selalu berputar. Kalau subuh ngerti ini saat ini, untuk pulau untuk India kayak subuh yang ini, sebenarnya. 9. Nah ini Mekah nembe subuh. Mekah kayak subuh ya. Mekah kayak subuh. Sirojan ing lampu. Allah menciptakan sirojan ing lampu. Napa niku mata? Muniron kang madangi, wahajan kang nyinari. Wakodan dikese kang obong. Waquduhan nas wal hijarah. Wakodan. Yakni ngersakna sapa Allah as-syamsa ing srengenge. Iki termasuk Allah ngajak kita angen-angen wong Allah nyiptakno sing ngene-ngene iso apa maneh nguripno menung. Wa anzalna lan nurunaken sapa ingsun Allah minal muksirati saking mendung kang diperes. Mendung niku koyo diperes sehingga metu banyu. Mangane ana buah-buahan sing diperes namine asir. Asir mangga, asir hewan-hewan peresan. Mangane mendung niku koyo diperes cek metu banyune dadi udan. Minal muksirat saking pira-pira mendung kang ngudani. As-sahabati tegese ing pira-pira mendung. Allati kang hana kang teka mangsane. Laha kedue allati apa antum tira yen to ngudani apa alati kal maksiri kaya al jariyati kal muksiri kal muksiril jariyati koyok wadon kang marek-mareki. Koyok wadon kang marek-mareki. Alati kang danat kang parek. Sopo alati minal haidi saking. Allah juga menciptakan mendung yang lebat yang dapat memeras air hujan sebagaimana wanita yang dewasa yang mendekati haid. Ngetokaken ma'an ing banyu sajajan kang kemesok. Sobaban tegese deres. Napa Allah
damel udan sing deres linukhrija supaya ngetokna sapa kita sapa ingsun Allah ikron mak habban ing biji-bijian habban ing biji kal khintot iki dene gandum wana batanan pira-pira tetukulan katibeni ke damen kan wonten berase wajanaten lan ing pira-pira kebun basatina tegese pira-pira kebun saingon kebun apa alfafan kang lebat multafatan tegese kang tetel lebat jam ulafifin utawi lafal multafat alfafan jam ulafifin iku jam lafal lafifin kasarifin kate lafal sarifin wa asrafin dan lafal asrafin. Terus Allah Subhanahu wa taala membahas inna yaumal fasli kana miqata. Sampeyan gak percaya, sampeyan rasan-rasan kali Kanjeng Nabi Muhammad mbok toya diangen-angen ciptaane Allah sing gedhe-gedhe iki. Terus inna yaumal fasli sak temene dina pemutus hari untuk pemberian keputusan apik napa mboten swarga napa neraka bainal khalaiqi ing dalam antaran pira-pira makhluk kana iku ono apa yaumul fasli miqatan iku di waktu-waktu waktan tegese waktu lisawabi marang ganjaran wal iqabilan siksa ojo kuwatir engko wayahe dihisab rak dihisab dhewe wayahe mlebu swarga ya swarga wayahe neraka nggih ojo kesusu kayae wae wis siap ae megitik karo Gusti Allah kok kiamat temenan bingung Allah alam